warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Sri Yatun SPD dari SMPN 1 Rawo akan membacakan cerita berjudul Ngelmu dening David Haryono. Ngelmu, aku ora butuh maneh wewarah. Aja kaya wong kang sungi sekolah. Grojak-grojok amber amblaban. Apa ora malah kabar? Mengko dak nyiduk dhewe. Sumur jala tundha mburi omah. Lagi dak loncik. Tali suket kalanjono. Bandule kantil nglati. Siura krasa bongko. Piwulang. Wengise ngedur atiku dadi kriwian. Rante sikilku kaya paukuman. Aku ora butuh maneh wewarah. Ojo gojak-gajek luworono dak ngajek-jejek. Atiku wis padhang. Joyoboyo Barat nomor 41 Minggu 11 Juni 2004 kaca 39. Matur suwun.